ngajak bakar sik. Klopo. Iki teng gelundung iki darane diombe. Wong wis mateng kok lagi dikei sere ya, jane kayak mau. Mana sih Kurang gawe. Nah, itu wis puweng Mas ngono iki pas itu gawe wireng ngono. Wah, mungkin nambah ijik kuning, Mas. Dikit-dikit. Kuning separo. Nah, kae. Nah, kowe endi kae klopone iki pereng pisan. Wis diombe entek separo kae. Enak iki. Kae wae Kang Jon kae ra diombe kae. Wong Indonesia wis nokono. Krek cekan. Ah, tak ubek nganggo sere ya. Tak padha mek wedang. Iya, sedep. Ubek ya, sere ini.